Sesarangan kalian Anha Audio Sound System lan Media Tama Production ini kami jasa leladan keduluan kalian tujuan Ito Guru itu alamatipun jadi ora-orane ya Mas. Awet dibaleni ta. Enje. Oh nggih Mbak Ayu. Alhamdulillah atis. Nggih wonten season kaping kalih. Season kedua. Wonten sesarangan kalian campur sari Rizky Nada. Rizky Nada. Mbarasno, dimbarasno. Kersane istirahat riyin. Masa akeh kok Mas wis tuwek kok. Dewau wonten pamundutan. Saking sisih kiwa panggung mawon tali kotang. Tali kotang mengke kalih Bu Imawon nggih. Nggih. Aku pengen Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Jajal ya Mas. Heeh. Nek ora dijajal gak penak. Ya wis suwe nek ora dijajal ora kepenake wis suwe. Injen lah biasane kan ting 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 ting. Saiki tong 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 tong. Nggih. Ampun menawi wonten pamundutan saking bapak-bapak kula aturi monggo. Dereng enten. Dereng enten nggih. Di skip dulu. Nggih. Bersama Rizky Nada campur sarinya Indonesia. Oke, terima kasih untuk persembahan buat wajah semuanya yang sudah hadir di selatan malam hari ini. Satu nomor lagu ada Kusuma Wijaya spesial buat Bapak Ibu ngajar semuanya yang sudah hadir di selatan malam hari ini. Lunging mekar lan wengi puspita ing tangan sari manglung manungsa wengi kalawan wulan indah dari nyambararung sasmita sang kumbang bewayang ngerang sang pucuk sarining Nada campur sarinya Indonesia. Ayo Mas. Oke, terima kasih satu nomor lagu ada Kusuma Wijaya dan juga bareng-bareng bersama Anda Audio Sound System dan juga Media Tama Production. Terima kasih. Oke, terima kasih Barasno. Terima kasih. Goyang Mei.
Puspita ing taman seri manglung manung sengengi kalawan wulan indadari ngambar arum sasmita sang kumbang wayang ngrangsang pucuk sarining Gimana Bayu? Jege. Ayo Mbak, semangat terus Mbak. Rizky Nada nyampur sari. Tarik yo. Sampun katuran Kusuma Wijaya Kang Mas. Ada permintaan? Ini